Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dunubi, fa innaka ghafirud dzambil azimi. Iki syair bagus banget dimengerti, tulur kabeh lanang wadon kang gemati. Sebab iki syair ngandharake duka, tata krama sarta budi kang prayoga. Iki mangsa akeh banget wong kang lali, ora krasa laku dosa bola-bali. Akeh bocah padha rusak pengertine, merga saking pergaulan bendinane. Nganti ora padha open ing agama, ora ngendha dituturi Ibu Rama. Kemahane banjur wani ing wong sepuh, yen dielingake malah males pisuh. Angga iki syair bisa migunani marang ingkang maos ugi kang mirsani. Bab kamanungsan, saben wong urip mesti butuh liyan, sebab lamun ijen tamtu ora mangan, badhe dahar butuh wong kang adang sekul, wong kang nutulan kang nandur lan kang madul, nganggo klambi butuh wong kang motongi, wong kang jahit nandur nganti rina wengi. Mula kudu duwe rasa kamanungsan, aja arep urip dhewe kumpul macan. Singape anak marang bapak, kawit cilik bapak ira mikiraken, nasib ira abot payah gak direken. Mangan ngombe nyandang kabeh butuh ira, dicukupi bapak uga ngaji ira. Mula wajib dibekteni, aja nganti nulayani mundhak getun yen wis mati. Sikape anak marang ibu, payah apa kang disangga dening ibu, ngandel 9 wulan nuli dadi babu. Ayu sani anyewa i angadusi, nyisik-isik rina wengi tanpa risik. Mula sira aja lali males budi, aja wani mundhak wani yang widi. Sikape murid marang guru, sebab guru sira padha dadi pinter. Sira asa dadi pangkat kanthi bener. Mula sira wajib hormat marang guru, luweh-luweh
warahmatullahi